Gila nih berarti. Mantap bro. Kita dibujuk. Bawa TV. Enak apa, Bre? Enak apa, Bre? Tahu betul. Oh, betul ini, Bre. Kita ketemuan kakak. Kami Rene. Oh, boy. Bojo mbuh ilang nang ndi? Di anak lanang situk ya lucu lae ngalang-alangi kebone bae. Bingung aku ngrasane. Jane ngono nang jopo nang jopo. Kalau nang calon gue, calonku nang kafe sih. Yang nawat awak yang saya ini. Ah, ini kepal. Lagi. Ah. Mas, ya. Teleponnya. Baru kita ketemuan kakak. Kami Rene. Oh, boy. Halo. Jangan Isan. Anak tanya wis. Mantap kok. Mas. Udah sih. Mas, ini mas. Ah, suwe ini. Ini mas, yang mau ikut gawe. Suwe mas. Nggak Alah. Nah. Apa gue? Anjir mas Doyo, tahu mas Doyo. Enak apa, Bre? Enak apa? Tahu mas Doyo. Oh, mas Doyo ini. Anjir mas Doyo. Coba enak apa? Oh. Sayang. Oh, sayang. Oh, begitu ketemuan. Oh, ini loh aneh. Kayak babi. Anjir. Sayang. Anjir, babi. Sawah apa lagi? Oh, pengen pergi. Yang? Ada yang? Oh, yang? Oh, pemain game itu ayam ini. Yang ya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sama? Oh, kan? Oh, betul sih. Lagi lah. Yang pakai yang bayu. Oh, banyak bayu ni. Siapa? Apa ni? Apa ada? Kenapa sih? Apa lagi sini? Siapa ini? Apa? Saya jadi bapakku gini. Oh, aku jangan aman. Jangan bapakku. Aku bisa ngomong. Kalau boleh nama jadi. Aku mau apa ni? Kau ni mana sini ni kau apa?
Lah ngopo ngomong Pak, wis gede Pak. Mayai kate rabi kok. Ngomong bapakku. Ngomong bapakmu itu pisan. Yo aku itu barang. Kau pengen bandingin nanti. Kalau sampai nanya aku. Terserah aku yang baik. Pak, tolong. Sasawan lo, kalau ini mau tahu tak? Iya, jam ulang. Ternyata apa? Tak oleh dewe aku. Kerjaan lu apa? Ngomong aku tidak kok. Kau tidak? Nak ngomong ke Iya. Ngomong tak sedang. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manuk lunga lah. Tak ombe ni sik. Anak ni tak teko-teko. Ayo maju. Jepri ki nanti sih Jepri ki teko-teko iki. Apa manukku iki rek? Aduh. Nanti Jepri. Jep. Jepri. Oh, no. Karena wis. Mana sih? Wis, gak boleh-boleh Jepri, jarno wis. Anteni nang kene. Paling aku seneng bapakku iki. Ngamuk ya wis. Mending aku sok ketemu pacarku sing aneng dhewe. Kemarin njaluk rabi. Meneh paling aku digawekno. Nek gak setuju ya tak paksa. Ya apa carane bapakku cek ben gelem. Tak tengakno bapakku gelem. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Tutup yo. Nanti yo. Waduh, omah kok tutup rek. Nanti rek. Waduh. Oh. Iki bapakku, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Pri? Apa? Aku 3 hari Ya. pacarku njaluk rabi. Terus. Mana aku ndak tolong rabi ke temen aku, Pak. Aku kepingin ngebet soalnya aku, Pak. Sobat. Terus bojomu wis apa? Doyok iki lho, Pak. Oh, doyok desa bokam iku ta. Sing ngomong dengan aku lho, Pak. Oh, Coba yo. iya kapan iki? Lah rapi kapan? Meneh to, Pak. Apa golekno penghulu sing apik lho sing. Oh, iya. sing Ibu wis mari kena ibu e. Dek tak ono ngomong ibuke mangane. Kok dek ngabari aku. Oh, ya wis kapan? Meneh paling. Oh, ya wis. Apa wis? Yo, Pak yo. Iya, gak apa wis. Tak dongakno wis. Yo. Wis, Pak yo. Ya wis. Sumpah yo, tak marani mulungi sik yo. Yo. Kon jaga nang omah sik ae yo. Yo, Pak. Yo. Nggih, Pak. Ya wis. Nggih. Kita bawa baret, tahu nggak bawa baret. Ini lah, ini baca. Mantap baret. Mantap baret. Kita ada bojong, bawa cewek, langsung ini, bawa cek. Pakai bannya. Enggak, anget sih. Boleh. Aduh, belum keras. Agung, Apa? Apa? meneh ana acara enggak meneh? Kau nak Kau anu kate ngawinno anakku atian. Ya Bisa meneh. iso. Men iso. Iso jam piro? Paling yo jam 09.00 ke jam 10 meneh. Ya wis, siap. Temen yo iso yo tak Siap. nang omah yo. Ya, siap. Oh ya wis oke. Siwen yo Pak Agung. Ya, oke. Wis tak mulai si ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, kenapa, Pak? Wis tak celukno Pak Agung wisan. Oh, nggih, Pak. Wis teleponan pacarmu sik. Iya, Pak. Telepon, Pak. Halo, Assalamualaikum. Iya, Yang. Ya meneh sido ade. Sido rabi. Wis di kolekno bapakku penghulu ya. Meneh jam 09.00. Oh, iya. Ya wis, Yang. Oke, sampe nak kabari sampe ngomong ibu sampean.
api-apian ae. Oh iya. Wis Sang. Wis assalamualaikum. Oke. Alah, alah. Apa? Muni nak. Weh. Calonku. Halo. Halo dalam. Oh iya dah. Situ dah. Oh iya iya iya. Ya. Ya engko. Ya tak ngomongno makku iki kok. Iki kan ngomongno bapakmu. Oh, ambil bapakmu lah. Ya, kita kan mbak makku iki kok. Tak ngomongno makku ae. Ya, aku udah jalan jopol. Ki kang jopong isis. Yo yo. Orang lalu. Ya lah rek. Dadi rondo sorone koyo ngene nyambut gawe ono ya ini utang iki lho gak iso nukokno. Bojo mbuh ilang nang ndi? Duwe anak lanang situk ya lucul ae ngalang-alangi kebone mbae. Bingung aku ngrasakno. Jane ngono nang jopo nyambut gawe apa lak ngono. Ukur dalan. Ukur dalan. Oh, iya. Terus gajian mbok piro? Nukur dalan mbok piro? Oh, gajian bayar kopi. Gawe bayar kopi. Kon gak eling mak-mak iki wis tuwek, Nak. Mak wis tuwek mbok yo masalah. Wah, ustaz apa? Lah mak untune bogang ngene lho, Nak. Aku bogang iku. Berarti nurun lah anak. Ngurun. Walah, anak kita cek ganteng nih, Cak. Ganteng kok biyen. Durung adus sing ganteng e. Masalah. Malah sadis. Tapi ambilmu kedep le. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Tinggal Ngene iki larek wedok sapa sing gelem mbek awakmu, Nak? Kok ngene iki. Gak ono. Lho yo mbo. Kapan yo apa? Apa Jamila iki? Ganteng. Arek endi? Arek ngarep. Arek ngarep. Lah kon wis wani rapi ya? Mau wangi. Lahir batin. Masalah. Gayamu wani rapi lah tak jodohno karo anake wak dolan sabrang kulon kali kono kon kok gak gelem. Kapan wong gak ngomong nang aku. Ya aku sik rencana karo wonge. Lah wonge kan sugih dunyane akeh. Lah mak kan cek oleh titik-titik ah. Ngono Oh pikir. iya, aku lagi. Iya. Ngono. Lu gak sini ke Bastian. Lah Ketemu terus tuh apa? kan. Kayak ketemu tuh. Kon tong dino nanti gak mulai-mulai. Ngani kok. Nanti rong dino gak mulai-mulai. Awas anake wong meteng nganggur. Sopo sing dalem? Wong iki ajek golek. Sik golek lah Jamila mau sapa? Ya iku ya planning bisa. Planning. Ya Allah. Lan duwe bondo ta lho. Kate rapi duwe bondo ta. Duwe. Piro? Bondomu piro? Astagfirullahaladzim, ini gaji bayaran. Ini kerja pirang dino. Bayaran sak detik ae 1000. Ya Allah ya Robi. Pinter ya anakku golek duit. Sing penting halal ya. Halal Ojo iki. sampai Haram. heeh. Ojo sampai nglakoni sing enggak, Nak. Sampe niku anak emak siji-sijine, harapane emak ya. Iya, iya. Walah. Lah terus ya apa? Kate mbok kenal ambek arek iku ta? Gimana? Saya sampean kenal nama. Ngono. Ya sik emak tak ngomong-ngomong tonggo, tak ngomong sapa kono, kok masuk kate mak ijenan yo izin. Salah mak iki dudo kan sing gandeng. Kok gandengan ambek awakmu dikira emak iki oleh brondong. Ya apa terusan nek sing gak itu. Brownies, produk manis. Lah mangkakno iku gayamu le brondong manis. Yo, aneh. Mana yo. Ya iso ngelawak barang cah anakku ta. Lah meneh nek rabi lho terus emak mbok tinggal kon mbek bojomu lho terus piye emak iki? Ya mak ijenan. Ya sambang-sambang ngono emak engko. Nah iya sambangi Iya, ya tukokno nganu beras. Iya nah. Beras sing cair lho. Iya. Ya mungkin jalan. Ya sing penting iki sambang mbek bojomu rene ngendangi emak. Emak wis Ini tak goreng. ini. Iya. Langsung sa. Langsung ngono. Ya wis ya nek anu apa jenenge nang omane kono. Engko ngenteni rong dina ta 3 dina kasih ya. Iya. Kanti ta awakmu. Kanti ta kira-kira. Emak yo sik gak tetel sik ngumpul-ngumpulno dhuwit nak kok golek utangan. Dan ke tangan iku Iya. langsung. Golek lah iya. Langsung ijapan. Iya. Kan iki wis kebelet ta. Kebelet. Lho, ngawur ae. Ya Allah. Wong kutang gak tau kok emak nang ngono kate kebelet karo arek wedok lho terus piye ngono iku arek. Wah arek iki. Terus mulai-mulai gak tau mulai nang jaluk rapi iki terus ya apa?
Gak bingung koyo emak. Ora ana kancane. Ngono. Turu ora kancane. Ngono. Aduh, sok kancane. Biasanya lak dikancani emak sih. Turu dikeloni emak. Biyen cilik ya dipendili emak. Lho. Biyen lah. Lho ya iya, masa gede ngene dipendili Wah, wae. Wah, Wala ya Allah, ya Allah. kene kepengin rasane beda. Ngono. Kayak coklat, strawberry, vanila madu. Ayo, Ucap astagfirullahaladzim. sopor. Anak wong kok digawe cobaan itu ya apa rek. Ya wis sak karepmu nek kon gelem nek kon karep ya tak rabikno nak. Kapan dino iki genahe. Nah tak gaekno tetel karo jenang abang. Terus gak rame-rame. Sing penting ijaban nang pengulu ngono wae. Iya. Anakku wis kebelet kawin daripada sing berbuat sing enggak engko. Aku tambah Nah, soro. moro-moro kok anake wong meteng aku sing emak sing soro emak sing dosa iki. Karuan sabun. Ya, Zaman ya meteng. wis. Ya, heeh, ya. Wong tuane kabarono. Ya, kabari. Engker paling makku iki prepare ini. Gawe apa? Persiapan. Kayak aku iki ya. Ya. Ini tambah keren ya. Oh. Lehem MC baru sabun tapi aku durung ngadus gak apa sih ngadus suka bari wik cepak jeder Anakku lanang rek, katene rabi rek, sound sistemnya wis muni. Aku wis tak sewakno elektrona, iya. Nyari ijab kabel to, iya. Yes, iki gak omahe ta? Oh iya, nanti cocok. Iya, heeh. Assalamualaikum. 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 Aku Pak. Walai kita Iya. calone. Mak ngeterno mantan iki le, mantan lanang iki tak terone. Pacare koyo kecet iki opo iki. Lho aja ngenyek anakku, Nak. Monggo Ngenyek anakku masih kok bekecot ngene duwe telale. Ayo. Tak rabekno mak cek lega atine. Iya. Oh, mantuku, Ayu. Cek Ayune jenengmu sapa, Nak? Ya Allah, mantuku rek. Jodoh temen anakku elek oleh bidadari teko mudhun teko taksi. Aku lho nggon ndi mak iki? Nggih mriku mawon Bro napa? Untuk kene nak jejer calon bojomu lah. Ya Allah, si rapi temen anakku rek. Ayo Iki omamu. Niki griyane panjenengan to, Pak? Nggih. Oh. Ya niki Bu Driane. Nggih. Nggih. Pak niki Pak. Wis apa iki acara dimulai ta? Nggih Bro napa? Sak cepete Bu. Arek loro wis kebelet kabeh iki. Balik gawe. Kebelet gawe. Wis tak rewangi nggih. Loh, salah Bu, ngeten Bu. Ya apa? Loh, salah Bu, ngeten Bu. Apa, Mas? Masalah. Dikelopok nang ngene to. Nggih. Lho, Mas. Loh, salah Iki Bu. apa? Sampe niku. Ngeten Bu. Ini nah. Salah, ngeten. Wis maklum rondo suwe gak ora. Nggih, sami mawon kali Sampe kula. jodoh ta? Nggih. Sampe jodoh. Bisa mawon. Mak iku to. Oh iya, ada satu. Wah. Napa niki? Wis aja siap, yang nggih. guyu. Siapa? Awakmu nggih Mas kare napa nak? Pun. Kami weh Piro? Pinten? Tokno nak. Dek. Duh. Ya apa duwe calon mantu. Buntelan jimate mbok tokno Untune iki. gak ono ya apa Pak Gung? Ya apa meneh wis jare jodoh ae. Lah ya iku dipasang untune sapi ya Pak Gung. Ya siap ya. Nggih, napa siap? Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan. Terima nikahnya Jepri dengan mas kawin 9.000 dibayar tunai. Kah? Sah.
Jangan lupa like, comment, share, and subscribe.